Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-wahdan wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ja'alna min al-tawwabina wa ja'alna min al-dhaakirin. Allahumma inni dhalabtu nafsi dhulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du, ya hadratin nabi mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa li ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li ajma'in ashabu ila yawm al-fatiha. Niku Allah sing selalu maringi pitulung.
pun si contohnya yang kulo pahami ngeten kulo nate pirang setunggal tiang wong maunen ahlul ma'asi ma'asina begitu pun koyo niku ya usora karuan wis terkenal kok tembusun kulo begitu piyambake satu saat oleh hidayah sebab ditamping di pihak yang berwajib jangan sekali-kali melakukan lagi nanti kalau terjadi juga boyo-boyo ikut dengan jalan itu dipikir ya wis sehingga saya ngomong pantobak begitu jam sangat dina Jumat wis nyambung jerendok nasa jaga wong pada waru si pulang jebule saya wis tobat kayaknya itu gara-gara Jumatnya jam sama sampai tahu Jumat jam sama ngapain masih boleh tahu kalah karo wong kaya tapi yang kalau panjang belajar yang kita repot ke wong Jumat emang aja jam sana kira-kira kalau panjang pahami cara ilmu benar-benar tobat karena Allah apa jam sangat karena lorupan pikirnya meksuwe ngerti itu nah, perkembangan tentang ilmu ini kehentian wong singkoyong itu jadi aja dikira menikahi kapik urung mesti mulanya kalau panjang itu nah istilah ngalap oleh kepengen selamat ngerti si gopanutan supaya datosakan wujudnya selamat urip lan mati napa niku wong sing ngerti jeroan niku pertama panjenengan sing belajar kita semua sakit lewat belajar sing oleh mikir niku ditingkatakan diweruhaken tentang ilmu sing supaya dipahami niku kula wangsul yen wong pikire bener nanti mempengaruhi marengok masalah imane jadi ini kan yang diberi imane ini ku keterima kok dituduhnya apa baik sih bakal salah apa baik sih bakal benar Allah main bimbing coba nang juz awal penjenengan buka samrotu dikri labeten dikir nopo ulumut diniyati ilmu laduni lalu ini penjenengan paham ilmu laduni niku cara nang ilmu hikmah enten wiridi kecerdasan bukan kecerdasan dari otak yang cerdas hatinya kalau maksudnya cerdas yang beriki cara teori ilmu toriko tutup utek debat kusire paham orang cerdas hati ini sebab arti yang cerdas itu bimbingan dari Allah niki sing dipun maksud lah bersihin hati sebab boleh goyong itu pun sebab ilmu torekot hayatul kolam mulanya kudu ngaji yang wis cerdas hati nanti pun sebab urip sebab boleh dikir dikir sing bener riben wow sering pulau singgung men bisa oleh ilmu laduni primer ya wong samron itu dimiliki siapa juga termasuk kanjeng Syekh itu kecerdasan hatinya mulanya bimbingannya Allah terus sampai dari makom syariat wilayah roi dalam tauhid nganti masuk ke wilayah alam torekot nganti masuk kepada wilayah ma'rifat sampai kepada wilayah hakikat sebab unsur agama papat syariat torekot ma'rifat hakikat lagi wong belajar torekot sudah meningkat dari tingkat keimanannya oh ya ibu ini supaya kalau bolak-balik tak cerita akan emena jangan ganti remena yang bisa yang ibu dikir nang juz awal ibu sebar wa'idha al-yang sibal huduro yang anak sopoh sing oleh wisdom alam kakin toleh kepengen bisa kaya kue huduro tembriki oleh bikin bener jadi cara bahasa niku ayak si bawang si pasak kusau oh kepengen jadi wong dikira bener
sikit kalau tak on. Wis anak kepengin kaya nek mboten kepengin dikit bener. Ah. Niki syaratnya ayah sifat kuduruh yang karena kepenginan, waduh berbahaya niki wong. Berbahaya niki. Sebab tingkatkan oleh setan ngincer wong niki kepenak nemen sebab lagi turun talqin biasa sih. Ora apa-apa wis. Sembahyang kenteng yang orang wong sembahyang kenteng Gusti Allah weruh kok ora nakang, ba ora diterima. Harusnya digodhog ya wong. Niku kaya tapi yang wis mlebu pare wong ditalkin berarti dia nanti ada iman bisa ngontrol yo ke ora ikhlas. Niku masalah ya. Dadi yang durung ditalkin setan mboten pati super. Tapi yang wis ditalkin setan super nemen. Niki kudu ngaji. Yen orang ngaji ya wis ditalkin bae dan setan wedi. Yang pantak kok sampean wis ditalkin setane wedi bleh. Niki supaya bolak-balik kula ngomong sampai kudu ngrasa kena. Wedine setan wis ana imane ketika saat itu. Tapi nanti datang mencoba ya kaya usana imane kira ira iman sing kaya apa ya. Oh dipikir-pikir ora malah tambah setan nek awas kita enteng wis ana apa. Riki sebab ketika ditali dia itu tidak masuk kalimat tauhidnya. Ditalkin tadi isi sehingga ngisi niku ibaratnya mursid sing disekna kalimat thayyibah ibarat pengisiane ku inung-inungan minuman-minuman yang lezat susu wis gampangane kula niku sing gampang dipaham minuman yang enak kalimat thayyibah lah niku sing pandi isi ati deh lah ati panti isi nganggo ilmu susu, susu ibaratnya kalau gambarakan berikut niki gelasnya ati lah gelasnya anak tai ceceknya sampai tegel minum boleh sing salah kalimat toyib baik apa sebab gelasnya nah jadi aja ya ramian bosan dulu ustaz pun toyo iya bulan ini ku kudu dipahami mulane ketika pengersaba sepuh panalkin mare wong sing pan pada ditalkin riyadoe puasa 40 dina ninggal lambekan wis ora mangan ora minum wis kaya kowe adus 40 dina terus boten kenging mingser nang riko mudun nang riki are ngajeng riyen jamane apa sekol niku penyewudune ning kali niku durung kaya saiki strator. Lah niku kula taken-taken mari tiyang sing keperek. Barang rubah ning abang pun boten berlaku. Siapa saja bisa boten usah riyado ninge. Kowe durung ditalki. Sebab niki kula ngertos teng kitab niku dasare sake kuwatir. Bok anjerone ana tai cek. Niki nembe tak omongna. Iya. Sehingga nek kula panjenengan ana wis tau repot ini itu aja kiri-kiri dol usah mandingi kowe lagi gelas yen tapi talke trene setan seneng niki niku nah perkembangan sing koyo niku wau sebab wau makom alam roh niku pun sebating dalam wilayah manusia niku ing dalam teori nek wong iman niku rohe wasilahe dudu omongan dadi wong dianggap ana iman apa orane dening Allah sebab atine mulane teng Qur'ane kullam tu'minu aja ngomong konone ingsun iman aja walakin qulu aslamna ngomong asira ngucap sira ingsun islam oleh sebab walamma yaqulul iman fi qulubikum sebab sekarang iman kuwi nang ati Liti obral omongan niku. Nah pun yen wis pengaruhi pengertian niku dimiliki dening wong mau enten imane niku senjata sing paling ampuh kalimat tauhid mila iso selamat nak uripe lan matine sebab setan niku mungguwe dawe Gusti Allah niku sing jenenge kalimat tauhid naru lisyayati al-muahid utawi wong sing tauhid jerone anak imane
iki wong sing disebut geni mungwe setan. Nah, mulane yen sampean jerone niku tauhid kuwi geni banget bisa ngarep. Setan bisa marah sebab iki wong geni. Lah mulane sampean kok angger genau ora kote ilmu nek dikuati kuwi bener ningkat makome ngerti. Sipulan ke setan sipule paham. Lokal niki wau balik ning juz awal kula terangaken. Siji sabro labete ulumud diniyati ilmu lagi. Loro merupakan sesuatu hal sing boten dimiliki dening wong liya. Apa? Yaiku wong sing pandi paring dening Allah asrarul hubiyati wa tasyadu. Yaitu naksene piro-piro rahasiane perkara sing gaib anwa'it tajali wa tasyatu min anwa'it tajali lan naksene perkara agungane Allah. Lah ki wujud keagungane Allah diwekena wong piye? Sing nomor loro wau asror kowe rahasia gaib ya sing gaib sing samar-samar kowe kok Allah ngatokna. Ulane wau kiai-kiai sepuh niku ning torekot selang amoso ulane kula kengetan. Beneran sejarah ki makna ngriki. Tanate nak ya bedamel niku proyek apa nang Bumi Ayu. Nang pondok. Begitu wis ning pondok. Kiai takon. Piye bakal cerita kula niku montal ki torekot. Nggih, ya Allah. Ditambung tangane kiai ngerti sumber ento kowe tahu bener bubles sing cerita dheweke niku koyo niku sebab rahasiane nang torekot yen ngajian mulai toli dilakoni pengaruhe niku ning wong niku cerita nang kitab genah koyo niku tapi enten wong sing diweruna ya napor. Kalau wangsuli pengaruhan iman mempengaruhi akhlak. Akhlak sikulo panjenengan maksudkan beriki zikir kalimat thayyibah akan mempengaruhi unsur akhlak ilahiyah. Akhlak sing ngatur roe sebab tauhid hubungan karo Allah. Nomor loro dengan ada tauhidnya yaitu dengan orang sudah diisi pikir ningkat niki wong akhlak sepadane. Sehingga muncul guru kita apa sepuh lewat tampil nikah sebab beliau juga ngelakoni bergaul primer pengaruh ender. Nah sehingga nalika kulo panjenengan mencari orang yang semacam ini belajar nang ilmu toreko niku kudu milih mulanya bisertin coro panjenengan Sultanul Aulia kanjeng nyari syarat gak letih menelakoni bener golati disyarti syarat wal aqdu an sayyidin sahih ngalap mari guru sing bener ati sing panutan lahir batin go nuntun roe men bisa selamat ngambahi sebagaimana pesan Al-Qur'an wa anna istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqo la mung takon kepengin bener-bener keterima perjalanane ala tariqati ngatas segala sing diambah nggo ngambah maring Allah diterima alat tariqati kaya niku wa illa wisaqamu lampung tak ana sapa sira iso sumastaqamu jejeg ngambah dalan ora jejeg awake tok jejeg lesane tok jejeg fisike jejeg roe yang penting wa illa wisaqamu lampung tak ana sapa sira jejeg jenengaken oleh taat ngambah dalane maring Allah wa Gusti Allah janjine kaya niku wa alastaqala tariqati ngatasé dalan oleh nurut maring Allah sebab oleh nurut maring Allah dasare nganggo iman. Sebab ana yang kaki mami dadi wong entuk populer. Lah ki jare sampean jejeg beli dalan ki. Pripen? Jangan dadi wong ngenyel. Jare sampean ngenyel ki karena Allah beli sih. Karena siapa? Ya maksudnya ngomongnya mau bahasannya itu kayaknya orang kaya orang ditangkap sih. Ngomong sih bicara-cara.
Ada paham? Lah niki ngenyel merupakan perkara sing dadi sebab sabalike. Mulane kudu ngerti akhlake maring Allah lan sepadane. Mulane cara nang ilmu syariat kudu ngaji. Ngenyel iku perkara dosa. Terutama nang sembahyang. Mulane dai wong para kota aja rebutan imam. Bekata kula diceritani. Ya, itu apa boleh dorong ini itu. Wis upawa pinter temenan, bagaimana mana ilmu ini? Syarat kok jadi imam siji pertama mboten kenging qori. Qori niku ahli maca Quran. Maca Quran niku angel nemen. Antara fa karo sa beda, sa karo sya beda, a karo a beda. Mulane aja rayaan lah. Ayo niku. Wis beli ngerti kaya kuwe ora qori rayaan. Ida darane kiai. Boyonge kaya ngiyaya ngawake wong. Niku terpaksa kula kudu ngomong. Oh, sebab yen ana apa-apa kula ditepona. Wong sing guru torekote ora nuturi sih. Niki wong torekot kula bertanggung jawab. Yen sebenere kaya niku mboten diwerunang kok repot. Sebab kula nate wonten tiyang laporan. Didemo dening kaum. Ora oleh ngimami. Niku sampai terjadi. Lah bolane kula niki nuwun sewu. Dadi wong korekot niku aja kaya niku. Akhlak maring Allah lan sepadane kudu diraksa. Sebab sing ketibanan mengko kuwe. Jadi wong korekot ana maning tablet. Maknane nang surga dadi wong seke wis mati almarhum. Ngaji ngamune speaker. Bocahe pondok Tegerejo kiai-kiai sing ringo kena. Maknane wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin, ora ngutus ingsun Allah maring sira kejaban dosa alam. Lah wong Kanjeng Nabi wis itu ayat kenggo abana wae diprotes. Berarti pengertian cara nuhut niku wahyu niki ning wong niku boten. Lah niku mulane kudu ngaji. Lah kan tumpuane maring sapa? Maring kula. Bocah niku niku lho sing akhire dadakna rugi maring korek otek. Oh ya niku lho. Sehingga kadang-kadang orang itu ya mau. Yen yen panjenengan ana maring wong pitik kapal mubalik. Bawa dasare jare sing ngaji welasan nang Surya Laya. Kapan ana wong torekot oleh makmum maring wong syariat jero. Ora sah ngomongnya kaya kowe. Lah kepri maju. Makmum boten-boten kaya niku. Mulane kudu ngaji elmune aja sembarangan. Ora sikone nang kula wae kok. Sing ngomong wong liya tapi akibate ning abu anom. Lah itu. Nah niki maksud kula wonten. Mulane nek kula panjenengan apa-apa kudu takon isin panunjuk petugas, petugas mana kudu lapor dingin. Wong sampean kan anggar milih asal seneng toko. Wah sing kula mboten cocok nang kriku. Ki wong beli paham tapi ora ngangkat tugas kina mana tak wasu. Dewek seneng. Tapi senenge dewek nang ngene hawa nafsu seneng munggo Allah alangka. Aja kaya kowe di mana-mana ya. Oh kaya apa mana? Mulanya kula enggak nak lapor, tutu kerana kula benci karo seneng. Jamak tenan yang wong niku. Wis kromo? Allahu Akbar. Terpaksa kula tak buka sebab tak delem nak beli ngarti-ngarti sih. Niku lah resiko dadi wong bimbing maring murid oleh ben selamat uripe oleh ngrakoni. Jangan terlalu banyak dibiarkan orang seperti itu. Sebab itu turia saya jebai sih. Padahal kadang kula-kula orang perlu ngomong lawis nganggo isyarat bae. Ora paham. Wis yo disindir ora paham. Ya kudu nek kaya iki. Niku maksude. Agar motong ya bonggan. Ah wis saya ketok. Niku mulane hal iki kula suwun ya. Wau wow, makom ing dalam oleh zikir selamat nawa mau sebab makom imane sebab perkara telu. Oh ya niku diweruna ilmu lagu ni asroril ghaibia wa tasyadu min anwa'i tajali. Lagi Kanjeng Syekh Kanjeng Nabi mung bedane Kanjeng Nabi wahyu langsung malaikat Jibril. Lah kita juga pun sebab wa ilhamaha ilham.
Ya, dibimbing oleh Allah. Gua kaya ke panjenengan. Boten gua pulau tok, boten gua kanjeng setok, boten. Asal ilmune bener panjenengan apa sing ditasarufna nang Quran maupun hadis diringkes nang kitab kitab sudur didalami dengan cara zikir yang bener nanti terbuka. Oh ya gitu. Dadi unsur-unsur liang olah enggak kepengin bener ana. Oh ya gitu. Pengin bener. Zikir, wow kalau wangsul ini bab zikir met bisa weruh. Yen wis dikire kaya ning fa'aiya ayah sifat khudur fa yujali sama asaihi niki dadine ana riyados bab anane ku undur ade karep hawa nafsu nek kula boten dadi yen wong kepen kebuka jagongan lisane utawi zahiriyae niku menoli bimbingan sebab apa sangat rentan pengaruh wong tirakat ya gara-gara kula nate enten tamu sebab Batang lanang wadon niku paingan mangkat mangkate esok jam 09.00 mancing niku cerita mung siji sing ditakokake dheweke sering ketemu karo Nabi Khidir kowe wong wadon sing lanang ta meneng bae rupane ke wong sing tekun wadone kaya niku ana sing kaya niku sih lanang eta santep kate sing mantep wadone. Terus nek pripun male la niku kula critane sering. Terus kajong se, terus wis pirang-pirang tamu sing model kaya niku dheweke takek. Pas kula kebenaran pertama kula nerangaken kitab tentang masalah khotir. Nah, khotir niku nang torekot termasuk ke wong sing kula mangkene iki nang torekot rentan. Lah ki wong diuji ketemu. Lah pas kebenaran kula cerita pengajian nang bab khotir niku lah sing pun sebab Allahu azza wa jalla. Yuhibbul muttaqina al-muhsinina as-sabirin. Ki kudu diri ngomong. Yen bahasane gampang diwaca. Diri ngokna ya kampang ditangkep. Gusti Allah demen maring wong takwa, demen maring wong muksin. Saiki anggone muksin wis bisa pengertiane ana beli sing kaya ngapa wong sing muksin. Sing takwa sing kaya ngapa. Niku baik kudu ana ilmune. Ya terjemahan tok oh ya karepane wong ahli takwa. Oh ya niku. Batasane takwa kaya ngapa durung paham. Sehingga ngomongnya wis supaya gantina kok ngimami iya gue cekelan berasanya apa niki nek urung tekan ilmu nek tekan semono ngacak awake sing salam bakti wis aja macam-macam mulane kudu ngerti yen nyong ibadah yen nyong salah apa ora niku bisa lah nyong saiki wis bisa kaya kaya durung sih kudu wis bisa nggak dikira panjang wis bener. Oh, itu jebule mesti kamu tanda duit salah. Lah nek kamu utang. Terasa boleh kamu tanda duit salah sih. Lah iki contoh. Waune kula kaya sampean. Salah tapi beli terasa salah. Alhamdulillah kebuka dengan bimbingan pengersahabano. Wis paham ya Bu. Dadi engko bisa kuwilang awit takbiratul ihram. Nganti tekan oleh kula panjenengan salam keke wilang pira nyong sing oleh madhep kudurul qolb maring Allah kok kerasa lah kok harus diwehi buka lah niki anjok meneh ning khotir sebab khotir sing paubat disenengi wong telu muttaqin muhsini sabirke wong telu fa iza nalikane ana sapa wong iku wong diwehi ilmu sing kaya niku wau khotir arof tahu Allah ngubahkan artinya iku wong yaitu apa ngenala wa sahib tahu jadi sahib nama telune wa akhbat tuhu jadi demen sahib sahib niku pacar akhbat terus jadi demen jadi wong sing oleh perkara teluk muncul sesuatu yang baik niku siapa?
khotir yang sahih rikese apa kaya niku. Sinten wong sing panoli kaya niku? Dikenal dening Allah kene wong weruh. Yen wis kaya niku arab tahum wa abab tahum wa sahib tahum wis dadi demen terus dadi wong sahib. Sahib niku kanca raket ke wong. Lah jok merek kira-kira panjenengan sing dianggep perkara teluk mau pertama nek golok niku yakin oleh kula panjenengan bimbingan guru. Kita bersyukur diparil abanom orang nampak nak karena Allah nek ketemu wis bonyong atine kaya ngapa. Lah niku disyukuri wis ketemu arep tahu kenyong mana kok sebab dene Allah mulane kula sering takak. Dadi sebab buat cerita. Yen wis kaya niku arep tahu apa demen demene kula nate. Kula kan nate dadi kepala penerangan. Niku kepala niku lo takon. Sebab nopo? Ko anggar talke ning Abah Surya Layak. Kowe lho gune kepelet. Kula kan sering ngomong kaya niku. Dadi wong Jawa Barat niku Abah nom tukang pelet supaya wong e klulut kaya niku. Nyong patakon sampean wis klulut beli ning Abah. Ora yo. Niku. Niku gambarane kaya niku. Lah kula sing kaya emang upamane ya banom ibik lah kemelet kula wong nyong wong lanang sing dipelet yen pan melet bandha-bandane nyong. Jadi niku guru paham ilmune kula sehingga apa sing diomongna wong tiyangan niku asline Sunda tapi wong daerah Jawa Barat dadi daerah Sukabumi ngriku lah. Niku ngledak kula yen kula niku wis kepelet dening abang. Tak kula ping pisah nek wong kaya iki terkenal nang Jawa Barat. Kiai-kiai ana sing kaya apa? Coba ora lumrah. Santri Jawa Barat itu mayoritas kepada abang. Jadi kaya-kaya dipelet kaya niku. Mboten. Jebule niku kula ketarik sing nuduna Allah. Arab tahu terus dadi demene. Lah wong kula mangar ndeleng manake apa manake ya Allah wong wis tuwa kaya karo nang anak kaya ketok. Wong e desa dong carane wong bojo. Nang kene kira-kira ning manake wong bojo mayo beli sing. Ah. Niku. Niki wong mau tanda oleh wong sing dipun arab tahu wa sahib wa ahbab tahu. Niki. Pun. Kula patesi cerita mari materi masalah khotir. Siapa orang yang akan mendapatkan hidayah itu tadi ketika wong wis jagongan dikire wayu jama asyai. Niku sana. Au ikhwanul ladzina atau ikhwan-ikhwan wong-wong sing padha oleh ngabai dalam mujahiduna fi tariqillah ta'ala. Ikhwan sing ngabai dalam niru mari guru lagi dibarengi. Bolehnya kudu kumpul. Oh ya itu. Jadi ada komunikasi ruh yang menarik antara ikhwan Yahudi dengan yang lain. Lah itu mempercepat prosesi habib pertengahan telu. Ulumuddin yadi ilmu laduni nomor lorone wau wal asraril ghaibiyati wa tasyadu min anwa'it tajalli. Mau cepat lewat Yahudi yang orang kangelan. Sebab amalia zikir itu untuk merubah sikap darinya pelekna jadi sebab oleh zikir benar. Boleh enggak zikir aja ngantuk. Nomor sewu. Anggara kaya ngantuknya gagal. Wis kaya kaya. Boleh enggak tahu ngantuk sapisan patang puluh bengi si ngantuk ping pitu. Berarti gagalnya pitu. Wow sampur mana. Betul apa-apa saja. Aja gelap. Wah si anak waktu pak. Benar ini dulu kok. Aja gerak, aja kapok. Memang tingkatannya wong belajar kaya niku orang bisa sekaligus. Syukur bisa, ajib niku kok. Amin. Kaya wong talqin diangkat wali, sinten niku? Syekh Ahmad Kaji, begitu talqin diangkat aulia. Hadza min rijalullah. Kanjeng Syekh niku takon ki wong sing disebut wali ki. Bener ditalqin, lah sampean wis berang tahun sampai orang dianggap wali lah. Jadi tu, jadi jangan buat nangil kok. Wong ngerubah kelakuan tok. Itu masalah apa?
Jadi tak pikir-pikir nang to repot, kan ngerubah kelakuan. Sing ana nang kelakuan kita dilangna dengan carane wis diwenggawane. Sing go bersinau wis ana zikir. Lah sing angel banget. Yen kula pikir kayane iya ya. Bisa nang gresula. Angger gresula nang cepet kagawa mati yo, sungkan terus. Primen tole. Niku lho, dadine kula ngotot-ngotot tak buka bulan gue melas kaya gue aja nganti hal si koyok niku kepleset digawa tua. Jadi niku karepe kula tak buka bulan emen cepet oleh agak hasil perkara telu mau ya tutu tujuan tujuan nomor siji dikit ningkat na iman lah iman bisane ningkat jeroane niku wow. Jadi orang kepengin ini dan itu niatnya metabah iman, tambah digawa mati. Oh ya bu, imannya aja cukup pada kurang cangkap kepengin mati khusnul khotimah orang. Khusnul khotimah ini ku sih gawat tekan mati ini ku roy tutu cangkap mek. Sampai salah paham. Lagi kita kuburan sih kalau ni merobuka agar cangkap mesin panjawab tutu. Cangkem mau suara bisa ngomong. Al yauma naqtimu afwahihim. Saiki wis dituci cangkeme ora iso ngomong. Termasuk bangun sing alam barza kumpul besok sing drakoni niki iso ngomong. Al yauma naqtimu ala qibatu qalbina aidihim. Sipan ngomong tangane. Wa tashadu min adurhim bima kanu yaksibun. Apa baik sing kula kan besok ketika bangun butuh kersane Allah ke wong mlaku. Susah orane ketika nang perjalanan bangun nang arah-arah masyar tergantung amaliyah. Niku kaya niku. Mulane pengertian iki aja diremehna nuwun sewu. Yen diremehna berbahaya. Kesampai wis mati orang bisa balik maning, tangisan nang kana yo garuk maning pantobat orang bisa. Dadi pokoke sewu. Waduh, ini kusik kula aturaken wis do ngalakake. Sebab nek kula kaya niku tak deleng aman deleng kula gawa resiko. Tapi yang wis tak omong napi tuture, lah niki pun lepas. Kaya niku, tapi wong sing arane pekene ora pan apa. Bukan dinake setane mandi ya wis sokeke. Dadi niki kula merangi anak setan sing
pikiran itu kan orang deprimasi. Dituduh tore, kesi jengkel setan teman itu sampai ya. Tapi ya nang jawab nang kan orang ini mau curorawan. Tapi kau mau masjid, wah, wes kau ngandel apa? Usah. Kita peliwani setan. Sebab omongan kula niku mboten ngawuh, mboten awal nafsu. Sebab oleh kaya niku lil haq walau kana murad, sebagai seorang yang tahu jawab menyelamatkan murid walaupun baik sampai kala. Sebab ibadah kaya wong tua. Dene sampai disentik anake sebab delaga berbahaya. Sebab anak kaya wong masa wae nang dalam teko. Ana sampe dong kalekane orang apa kaya kaya. Wis pokoke bayanglah ya kamu kan permen wae apa masalah. Sampeyan kan kelas wis. Masa kaya bocah bayi boy. Kowe kaya kowe kowe kelas wis kecet. Nah. Bon. Nerusaken bab khatir sahih. Yen wis diweruna lan niku sing meruna Allah. Primen men weru, yen wis kaya niku wau dikire, maka wong mau ketika dijenak wis jagongan atau iman lan yo ora. Wong niku paham fi dzikri rabbih maisy tubur tegese keinginan yang tinggi. Tekad sing bulat, aja cacak-cacakan. Padukan bakal sapisan apa wae ora paham fi dzikri rabbih. Imae langka. Padane bajur kapok ra kaya ngrejo dunge nyong bero ya dobel masih gajrek. Apa lah nek aja dikira ujian ujian wong nate zamane kula rene wong Tegal jane kepengin riado riado begitu dheweke wong sehat kiai arane ke Mas Ruri wong Karanganyar sing sawetara kula dhewe sing paham ke Mas Ruri Karanganyar Tegal lha niku critane bener rong dina drog-drog turu habis barang telung dina nek matur abane ke pada wasuk niku penyakit sing kaya niku bisa-bisa lan ngendeleng riwayate wong riyado dicoba kaya kowe Kanjeng saya kira-kira telung tahun orang mangan diateri bojone ya orang mangan orang nginum kira-kira kaya itu makom yang sudah nantinya Allah ngangkat sebab dia sudah tahu kita kullu nafsin dha'iqatul maut yang mati mesti panicipi jadi soal mati urusannya Allah duduk urusannya pamanan gue bisa jokmono dan sampai bisa jokmono turun ya gue saja tiru-tiru si pamer agar sampai tekote wis kuat lalu itu aja bisa mati urusannya Allah masa kustawa orang makan telung tahun niku waktu riado guru ini karo Nabi Khidir niki mulanya mako menganti waruna lokil mafut wong pitu kone kaya niku malu kan bener banjur telung dina pengeren apa terus nah niku ya kalau terasa kan wow ketika orang semacam niku wah mafi nikropi maka gua hayat urip. Nah, himae syarat sing temen dikir sing 3000 panjenengan bener. Aja ngantuk sing 3000. Lah niki kok urip. Nyala, nyala apa imane hayatul qalb. Dadi hayatul qalb niku maksudnya tauhid. Nur cahayanya Allah ketika sudah sampai hayatul qalb. Lah niki dadi sababe diangkat wa tabaddu li sifatil madhmumati kok Allah ngilangaken narik maring faktor-faktor penyakit sing nang jero ning ati sing jumlahe ana sanga ya niki werna sanga pipil ilang anggar 40 dina bener kabeh syukur 17 lha kowe kok bisa kaya Kanjeng Syekh dadi kapan iya sebab riado itu sepanjangnya kan ditunggu dengan bahan-bahan apa jadi ceritanya kaya itu kelubiran sebab janjinya Allah juga zikir itu nanti mau menyembuhkan penyakit minal kabair dosa gede
Wong kafir ditakdir menjadi kafir hilang karena iman. Primetoli. Wong mau agama ne Nasrani. Ditakdir disintamna mau Islam ditakdir. Lah ki wong mau dosane mau ilang kabeh sing lagi jamane. Es Kristen apa Buddha? Niku hebat mriku. Kalimat thayyibah. Sehingga maupun sebat kalimat sing lang padane ya ganti musyrik dadi iman. Ganti wong sing riya dadi iman. Niku lah. Mulane ketika orang nanti sudah diangkat pikirnya ditukar watu batilu sifat niku nukar. Ditukare sebab yang narik Allah. Tidaklah hawa ne beli kepengin. Oh ya itu. Ini perkara sing ana nang riki. Bahkan dilalah orang kepengin bahkan anaknya lo malu kayak takabur. Wis lemes nang jero anaknya mung kaya iki tok. Engko sing narik Allah. Lah iki pun sifat watu batilu sifat. Ketika orang sudah ditarik semua apa yang di dalam hati penyakit. Jadi muncul watapat kulis sifat ilmat memati sing dicacat yaitu merupakan sinro da'il sing menasana otak sing maunen ana warna pintu mapil dilanga ya watahalli ganti sing maunen ala diisi bil fadoil bil fadoil itu sing apik-apik engko apik dudu karepe kula karepe Allah. Aja ngomong ya kaya ngomong, ya kaya kanyong, ya kaya aja ngomong kaya ngomong. Wis, dia mau rusak tau ide, berarti manusia kuasa. Oh, itu buatan kaya itu. Si kuasa Allah. Jadi dengan cara dia luar penyakitnya itu yang roba Allah. Sebab dia sudah membersihkan. Oh ya itu. Jadi watahani milahai. Lah, yang wis kaya niku diisi dening Allah, cahayanya dikirnya terus besok malam terus tambah ilang mari sampai menjadikan dia makom sing tepat merasa terbuka nurnya Allah. Lah ki kerasa. Lah yen wis wong kaya kowe oleh wujude, lah ki makom oleh dikir nang makom wajah. Wajah naik menjadikan al badi. Niki muncul-muncul kebagusan dan itu khawatir munculnya sebab nilang mati. Jadi ini orang muncul-muncul khawatir sebab niku. Nah, yang wis kaya iku wau nang dawe wong sing dipun paringi diweruna sing nuduna sapa lan niki kok berkembang. Wah, iki Arab kawa abad dawu, kian kluberi. Mursyide gurune niku kluberi ning wong iki apa bimbing. Abad dahulu sehingga milik jarot tidak sirot milik rahasia Allah kebuka niki wong sebab dituntun dene wong sing nuduhaken nah sing nuduhaken kan wong sing ngisi lah saya kita kok lah niku kula sing ngisi sinten wong kula mbiyantar kabarno apa nang mun seda sing alhayy sing sing urip beda ya kowe dadi runtute. Sebab mandatnya ibarat bupati jabatan pemerintahan bupati sing wis leren wis terusna sing urip. Aya niku. Lah niku nggo rambatane wau darotak minal masyayikh li syekhil haji ila hadrat nabi kuwi kaya kowe kabeh. Mulane ya wis koyo niku wau muhayyat bi qalbi ing dalam atine urip sebab oleh nene zikir mari Gusti Allah. Lah niki wong mau kebuka muncul kaya niku. Lah engko diarani khatir sing kaya niku wae kuwi. Fa ida khatirun sahih. Yen wong mau wis muncul kaya niku dititene iki yo bener apa ora. Niki kaitane karo wong mau wong bakal. Ki wong khatire sahih apa ora. Lah ki ana ilmune. Ngene dene. Fa ida khatirun sahih. Nalikane wong khatir mutil kowe mau kaya contoh di weruh iki niki. Kowe sahih apa ora kok bisa weruh. Kesoka ora. Iza tanawwara al-qalbu nalikane wis muru ping ati bi ma'rifatillah taala oleh ma'rifat maring Allah aja wajah. Cekel niki. Wong nalikane ma'rifate wis bener nang ati oleh mari Gusti Allah. Ya, lah kengko khotire muncul-munculnya sahih.
Lain mau ketemu Nabi Hidin yang takon terus. Dan itu penjangan Nabi Hidin yang takon sampai tanggal Martamu. Berdoa orang ditawakan lah dari dino wongi lah ke hotel orang sore. Wis bisa katon. Sebab tanggal model mongsi hotel sore priwal dino. Sebab walaupun nang arepe makna syarikat ayatnya masalah iya tapi wong hakikat orang kaya itu. Jadi ini menang bukanlah iya, tapi karena hati-hati yang durung dimanggakna orang dino. Gue bisa jadi mulanya mboten wani. Sehingga ini dan lah. Pon, oh, ke pon. Lah kalau tak oh, penjenengan wau nalikane sholat subuh. Penjenengan kalau kake, niku kelingan apa? Tapi niki nuwun sewu kula kakek mboten badhe teliti-teliti sing jujur. Ya pamutan pirang-pirang petenda. Niku yang sampean sembayang kae mboten ketemu karo Nabi Hidir, Nabi Hidir rae kaya kowe. Niku wau. Kula tak cerita, Kanjeng Syekh tau ketemu karo setan, setan aku pangeran nang kitab Malaki penjenengan waca. Ya Abdan Qadir. Kowe tak kitab pengoten Jawa Ilmani. Anak Rabbukumul A'la. Kenyong pangeranmu sing maha luhur sing gak dilakoni disembah setan. Lah wong setan aku pangeran. Ben bisa apa maning aku nabi? Khidir. Kuwi logikanya gitu di ilmu tarekat. Lah setan godha manungsa. Ning Nabi Khidir pan masuk wilayah makom hakikat, mandi teka-teka atau sinar. Suaranya betul, Abdul Qadir. Nyong dia pangeran sehingga dilakukan sujudi. Oh ya, aku setan. Lah aku pangeran dia bisa kayak aku. Apa maklum menemak? Ngaku makhluk. Niki proses kok belajar ilmu tarekat nama nabi dilakukan ini Kanjeng Syekh. Penjelasan sih teliti. Kapan wilayah ketika Kanjeng Syekh mulai makom dari syariat masuk ke tarekat, dari tarekat masuk kepada ma'rifat dipelajari, ngopaham, ada makomat, tingkatan, tingkatan yang mari oleh wong koyok niku mari pate sebab dikire, wis ringkas, niku antara, lah, niki kelasnya kelas dhuwur, tapi ya insya Allah, walaupun kaya apa penjenengan paham nyambung boten niki, nyambung ya, nah insya Allah. Sebab bukan anak si orang udem, lah kan marifat-marifat apa yang orang udem. Tapi insya Allah nyambung, ayah gue. Milo, nikulah, inti yang kepengen nyala atine nurul iman. Cahaya yang iman, iku wau berarti ilmu. Penjenengan supaya benar-benar hati aja muncul sing ati ini bimbingan dari set. Niki nang tambah bahasanya pripun. Ribut, buk, tiga, amal, baik, amal baik. Kalau Allah mau masukkan orang itu kepada kebaikan muncul dari dalam, muncul dari baik. Nah, yang dari hati yang suci, maksudnya ribut hati yang suci. Hati sing duduk munaf, sing imane ben. Sebab ana wong munafik berbuat baik wonten mboten? Lagi supaya dibahas kudu kan. Dadi sing muncul bibingane langsung dari Allah sebab munculnya dari hati yang apa sepuh maknane endah gampang ditangkap hati yang bersih maksudnya bebas dari penyakit. Sing merasakan iki, lha iki hati sing bersih. Kaya niku. Sing sangga hilang lah ni, kengko muncul khotir sing sokhe. Wes, jabo. Mulanya kanjengan gambari dibawa, jadi ni orang demak demak kok. Wes dibagi ni apa mak? Kaya gua, wes dibagi ni oh ya. Etan, tali nanti. Bungkus, macam berbungkus. Madan, nah. Niki kulo bab sing kaya niki wau sebab sering kelewatan setiap saat kelakuan-kelakuan sing membahayakan kulo sering ngomong nang pengajian
Lah niki membahayakan perjalanan kita dalam belajar untuk benar benar ing dalam waktune oleh dikir. Lah mulane wau mugi-mugi datang bebiki khotir tepo-tepo bukan kare penjenengan wau sikola turaga emen dadi sababe mempercepat sebab kula amati apakah sinangel bangti sinabot ya diku tak boleh di iya akhirnya ngasih aja ngasih aja lagi ini bab khotir tak coba jadi ini si antep baik maksudnya apa emen muncul dari hati ya suci tegasin orang apa ini penyakit niku mugi-mugi Allah paring inayah kelawan pengajian-ajian keloberan guru-guru kita Allahumma amin wallahi maafiq rabbal mutalik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma Allahumma salli wa sallim.